ya ke gak ana nominale ateme jare ono ala kene nah, akhirati nek tanda-tandhane ya termasuk tanda mati shahid tanda wong bejo iku hadisu iku ngomongi sapa sapa harun ar-rusid hu ing asbah diwangi fitnah riki ing dalan ira'an qura tu meko yenta go sapa harun ar-rusid wis omong-omongan ngobrol sampe harun ar-rusid dawuh Ya Sobahuhe Pak Sobah. Lah ah, asi Bu ora nyono sapa ingsun. Utawa orang ngitung utawa orang ngira ya gak popo. orang nyono sapa ingsun ka ing sira tarah kalen bisa ningali sapa sirah ni ing ingsun badaha ing dalem sakwise nahrawan. Nahrawan nah nahrawan nah, nah, ya. Pak soba, aku iki ya orang ngira nek samane ngono. koyok koyok iku iso ketemu aku mana sama marine awak dewi tu muju nek tanah narawan yo sindiran nek kapan awak dewi iki koyok ane yo yo bakal lagi bakal pisan. Awan dewi koyok iki pertemuan terakhir fakul tu nuli ngucap soba ingsun dingsun pak soba Baliarutu balik balik aki kah ing panjenengan Soba Allahu Allah saliman halis selamat Ojo ngono ta Harun. Tapi Gusti Allah niku bakal balino sampeyan. Gusti Allah iku bakal memulangkan sampeyan dengan keadaan selamat. Umure sampeyan sedowo. Sumako lanu didawuh sapa harun ar-rasid la usibu. Ora nyono sapa ingsun ka ing tadri hale weruh sapa sira. Tadri hale weruh sapa sira ing perkara aji tukang nemu sapa ingsun ing mah. Maksude basa maniku ngono ya orang ngerti. Aku iki ngono ego penyakit simpanan. Aku iki duwe rahasia. Nah kaya kaya awak dhewe iki panjen pertemuan terakhir jari Harun Ar-Rasyid. Faqul dunwida sapa engsun. Nah iki ya gak kok mbusan ditafsirine wong jaman saiki ngono makrifat ngerti masa depan jaman cah tapi ngono ya ora ngono. Tapi ya saking resike atine sing ngomong saking resiki atine sing ngucap fakuldu nuli ngucap soba ingsun ingsun pak sobah la ora ora asib ah ora la ah si demi Allah aja ngono teman harun samane iki aja ngomong nek kapan-kapan perpisahan terakhir pertemuan terakhir fakolah nuli dawuh sapa sapa harun ar-rasid taala Ta'ala mereneho sopo siro. Ta'ala mereneho sopo siro. Rene, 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 Pak Sobah. Tak delukno sampeyan. Sampeyan tak kandani. Hatta uriah sengguh merohagi sopo ing sunka ing siro. Tak delukno rehasia lagi, Pak Sobah. Soban margorene. Wan harofa. Suaranya opoyo. Wan harofa. Dimau. Lan minggu sopo harun arrosit. Andi toriki sangking tengah dalan. Wes mari nyeluk Pak Sobah, Pak Sobah digandeng banjur minggir teko tengah dalan. Minggir nek pinggir dalan. Wa'u ma'alan isyarah Abu Harun Ar-Rasyid ilal khawasi maring pira-pira al-khawasi, kepala kaum yuk. Maring pira-pira kepala ne kaum. Terus saiki ngono ya. Mun nek presiden endi-endi kan ya mesti nek per daerahe per kepala kaume ku ya mesti ngetut, no. mesti nek ngurine rombongannya presiden nah aku cara saya lagi yang gawe hati coro ngono gawe hati Darat-darat itu atau gawe hp cara saya lagi nembian yang gawe isarot bu isarot nggak kau no geni isarot gawe tangan lo ilal khawasi maring biro biro kepolo nih um fatan hau nuli jerumake tau gini sih ya orang omikron orang gitu fatanahau nulinjer rumake sapa al-khawas jero makih iku cara saiki ngono ya sepeda diinggerno maring ngono dijagang cara ngono mobil ya diinggerno langsung gawe lampu hazard fatanahau nulinjer rumake sapa al-khawas sumakolah <coughs> ontone jarane padha diinggerno kabeh sumakolah nulidawa sapa harun ar-rasib amanatullah Ahiya utawa ai utawi ikilah perkara iku amanatullah. Iku amanah sangeng Gusti Allah. Ya sapahe Pak Sobah andak tuma andak tuma enggento ngumpetake sapa sira. Nah, ha iki ngono samene tak kandhani temenan lan nah, rahasia. Andak tuma enggento ngumpetake sapa sapa alah iya ing atase ingsun. Wis rahasia antara kita berdua. Aja sampe ana sing sampeyan kandhani. kok dilebono kita, tapi yo pancen sak marine kabundute Harun Ar-Rasyid. Ngis aja sampe digandakno wong sampe tak sedo rahasia. Waka safalan buka sapa Harun Ar-Rasyid anbatni saking wetenge Harun Ar-Rasyid. Wes Pak Sobah marek langsung kelambine Harun Ar-Rasyid dijanjet karo Harun Ar-Rasyid dhewe. Faizan yang dalam nadiqah ini kasafah Iso batun, iso batu haririn Utawi blebet sangking sutro Blebet sangking sutra cara saiki ya Apa ya, kain kasai, cara saya ini ya apa Perben, cara saya ini batu haririn, utawi blebet sangking sutro Karena lanang lain juga aling-aling sutro Kejauh-jauh, perkara pergora tertentu kayak ngene iki kinang sutra iku ya pancen duweni azimat macem-macem ya coba macem macam Maksude ya duwe dampak positif, ya duwe dampak negatif. Contone nek dampak positif laku usaha manunggal telen. Nek gudiken, nge -gudiken nge gampang banget sing jenenge nular. Gampang banget jenenge nular. Aja nular nek tanggane, bahkan nular nek awake dhewe. Wong gudiken lha kok mlenting. Marang ngono sedurung wayahe pecah, marono saman kukur ana enake rasane merem-merem mewah warga Apa meneh gudhek nek kon dile sampeyan iku. Oh, tekan dar wae sampe waya ono apa Isi-isi sipir rasane Nah iku rada gudhek kok apa arane arane bakteri marang ngono mretus saman garuk. margono mrantos Akhirnya pinggire ya kenek ya kenek bakterine ya pancen enake sak klundeng tapi sorone ya ketigo rendeng enake ya sak garukan iku tapi ya sedina rong dino merantak sampai dadi moto sewu temenan yo moto sewu tangane awake warane plening-pleningane iku sampe rai-rainine sampe biasae ya ngedoi rai ya pancen rai iku yo Wong se nah, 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 e yo gak rusak panjene. Minimal sampean ora adus yo kan yo sak sabulan raine. Nek ngono yen wudu. Wudu i kan yo beberesih. Nek gudeg iku yo panjen rata-rata yo panjen teko yo teko awake dhewe panjene gak gelem resik wong e. Ndu mau nang gudeg iku mau. Ah lha lha kok iki mau bahasa utra yo. Lha kok gudigen? Mari ngono sampean iki gawe klambi sing semi sutra, sampean gawe sarung sing semi ya sarung BHS roso-roso iki. Nah, iku biasa ya, ya ora gampang, ora gampang nular. Maksudnya cepet reda. Ora kok mromosino BHS ngono ora. Tapi keunggulane sutra salah sijine ya iku. Nah, sutra wong lanang ya oleh gawe, selagine sutrae iku ogak luweh memadahi. ora luweh akeh timbang kain biasa ya. 40 60 lah sutrahe 40%, kain biasae 60%. Tapi orang mungkin jaman saiki ana klambi sutra 40% ya. kelarangan. Yang 100 juta jare klambi sutra 40%. Paling sutrahe 5%. Nah, biasanya, kudikan, sutera, sutera, iku biasane nek kapan gudiken, lah kok nggawe sarung sing ana sutrahe, nggih klambi sing ana sutrahe dikukur, iku biasane nek kapan meledus, Iku ya ternetralisir langsung ke warane go filter nek sutra iku mau. Orang kok merantak ngono ora. Iku yo pancen azimat sutra cara ngono. Mangkane biasane nek biyen niku zaman sing Nabi, lha kok wong gudiken kawo penggawe yo sutra kaya Abdul Rahman, pawarane tangan emas, sahabat Abdurrahman bin Auf, yuk. pas wayahe perang marang dadanan tangane gudiken kabeh yo gawe yo sutra ngolah waras. Anit Toriqi yo gak ada yo yuk, unjing nabi gak ada wong gunang waras ngono ora tapi yo ora popo wong lanang gawe sutro nek keadaan ada nek sutro ilu ya keh nek sutro biasa wae koyo bias yo gak popo tiga wae nanti mau wa kasafa anbat nih fa ing dalam nalicane kasafa iso batu haririn iku haulaiya, ing haulai bat iku haulai bat eng ing dalam kiwo tengene otengi Harun Ar-Rasyid. Lah kok otengi Harun Ar-Rasyid iki ngono diperben, dibelebet karo kain munyer. Wah iki lara apa iki Harun Ar-Rasyid iki? Zaman biyen ya pancen angel masalah farmasi. Terus saiki langsung didiagnosa uno, langsung di scan wis ketemu penyakit Fagola. Nek kabeh ya ono garike sih. Fagola nuridhawu Harun Ar-Rasyid hadhihi utawi iki opo? Oh, iki insobah utawa mafi insobah iku illatun penyakit atumu kang ngumpetake sapa ingsun ha ing illah annasa ing menungso kullahum sekabehane annas iki lho aku duwe loro iki ngasih jiwa wae menungso iku orang ana sing ngerti nek kapan aku iki ngumpet nduwe rahasia aku iki ngempet nduwe loro iki wakiliku li wahidun. Nah, iki pancen Harun Ar-Rasyid iku termasuk min ba'dil auliya saking golongané para wali. Nang masalah mertombo, masalah tombo nek kitab eh kan didhawuhno yo macem-macem hukume Ana wong la kok dicoba lara, iku dheweke kan kudune mertombo cara syariaté. Nah iku mertombone iku macam-macam hukume. Ana sing hukume wajib. Hukume wajib, lah kok sampean iki ya duwe dhuwit lan sampean nek kapan loro ngresula, iku sampean ya wajib sing jenenge mertombo. Ana maneh sing hukume sunah. Lah kok sampean iki duwe, duwe tapi nek sampean apa arane? Apa mertombo, gak yo gak mertombo yo gak gak ngresula. cara penyakit yo sampe ndalami yo. jaman isu menyatu karo penyakit lah. Ora kok sambat ora kok opo Nah iku ngono ya. Mertombo iku hukume sunnah. Nek dipukul rata-rata-rata mertombo iki hukume mubah. Ya oleh mertombo iku. Nek bagi min minba'dil auliya, nek mertombo iki ngono hukume dijelasno iku ya ya makruh. Soale ngerti nek kapan kabeh lara. nek kapan ana rejeki ana coba, iku ya teko ngersane Gusti Allah. Lan ora mungkin ape sambat. Contone Harun Ar-Rasyid iki, dhuwike eh, ya gak ono nominale wong dadi khalifah. Wong sing muasani, wong sak alam donya, tapi mertombo bae ora gelem. Ora kok gara-gara nyengit ora, tapi yo gara-gara ngerti nek kapan iki ngono penyakit teko ngersane Gusti Allah. bakan wis diwehi pengertian ne, kapan aku iki koyok-koyok ya mati gara-gara lantaran penyakit iki. Walikuli wahidin lan igu kedua saben saban wong siji min waladaiya saking anak loro ingsun, alayya ing ingsun roki ibun utawi kang njen-njen yang menyelidiki. Pamasuruhun, nah anak-anak aku iki sakjane ya ngerti wisan. Pancen gak ana saya ngerti tapi anakku iki kaya-kaya wis ana ngerti. Pak Masrur utawi Pak Masrur iku Rogibul Masrur niku julukane anake. Mengko nek nguririko. iku Rogibul Kang Minjen, iku Rogibul Makmuni, iku kan Minjen-minjen, Kang dipercaya ya ka gak usah dimaknani gak apa-apa julukan Rogibul Makmun. Wajib jibri lubnu Hawi ya taishu ingono lho. utawi Jibril bin Yahtaisuk ya ora kok malaikat iki ya julukan anake iku Rokiabul Amin. <coughs> Wanasi tulan al hali sopo ing sun Azharitha ing wong kang nomor 3. Ma minhum ora ana iku sangking salasa tha ahad untawi wong siji illa wayusi kejaba kebak illa wayusi kejaba kebak sapa ahad. Angfasi ing pira-pira ing sun ose kebak anak iki anak-anakku iki ya wis ngerti nek aku duwe penyakit rahasia, duwe penyakit simpanan. Lan anak-anakku iki ya wis ngerti nek kapan aku iki ngono ya umure kaya kaya ya ora dawa. Bahkan ambekanku iki wis iso diitung. Wayu udulan ngitung sopo anhat ayami ing biro-biro dina no ing mbesun. Bahkan sampai melaku sak mlaku aku iki wis dijangkahi karo anakku. So ade koyok-koyok penyakit ikiyo ga ono tombo ni. Oya stati lulan amri doho sopo ahad, dahri ing mangsa urip ing sun. An -an anah aku iki iku yo kepingin aku iki yo, yose umur dawa fa arotah, namun ngarapake sopo siro, siro pak soba. Anta arifah ing yentawaro sapa siro, dadika ing mengkono menggunu <coughs> Ndi dalika ing mungguh-munggune walikuli wahiden min walati ilahi ri fasa'a ing dalam iki jam nek kapan zaman Pak Sobah saman iki pengin dalil penguat nek kapan aku iki yen loro lara lan anak, -anak, anak aku iki wis ngerti nek kapan umurku gak dawa nah jam ikilah lah atu perintah sobo ingsun bibir daunin bibir daunin Ing jipuk jaran turki birzaun. Ing jipuk jaran turki. Jaran koyo macem-macem ana jaran Sumbawa, ana jaran uh, jaran Kepang. Ana jaran poni ibirzaun, jaran khas turki. Fayuji una mongko nekake sapa nas, nas men poro menungso bihi ing birzaun akjafa halekang apa akjafa halekang guru. liyazida liyazida supaya nambahi supaya nambahi apa apa birdaun fi illati endalem dalem dimaknani alasan ingsun ngono ora penyakit fi illati ing dalem alasan ingsun ya nek sampean kepengin apa arane ngerti bukti liyane nek kapan aku iki awak dhewe iki pertemuan terakhir yo iku lho nek kapan sampean kepengin bukti maneh Aku tak ngongkon wong cipu jaran, marimu no ayu budalane anakku. Tumah nuli perintah Soboh Harun Ar-Rasid bibir daunin, ing cipu jaran Turki. fajau nuli neka ake sopoh nasbihi utoteko sopoh nasbihi kelawan nggawa bir daun. Kama koyak dene perkara wasofa kang nyifati Soboh Harun Ar-Rasid. Fana nuli ning hari Soboh Harun Ar-Rasid ilah ya ingsun suma banuli numpak sabu harun ar-rosit hu ing birzau wawada ah lan pamitan sabu harun ar-rosit ni ing ing sun hajarani tako laku aku gak dijak tambahku ku dipamiti wasa rolan budelan sabu harun ar-rosit ila jorja namaring tanah jorjan jordan di palestina suma roha lah jordan ya suma roha ya Opo, rojo ni yu, jari kelas karo karu Prabowo jari ni. Mbina apa tau rono, jordania, ulang tahun ni karo karu Prabowo. Jari pasokai ulang tahun ni ku yu, oporan panganan ni ku, kaya salah pangan babrik kono yu, karu makan karu ngadik kono jari ini. Saking kaya, yu bingung nih, kono lunggoan tambahan. Kalo lunggoan, yu deprok kono hai. Jordania, sumaroha lah. nuli budalan nuli budalan sopo harun ar-rosit minha sangking jordan fi sovaro dalam ulan sovar sanata salasin intalam tahun telu watis inalan sangampulo tahun berohi satu sangampulo telu wahua utawi harun ar-rosit iku alilun wongkang loro fitusin fitusin fi falam yazal falam yazal nuli ura kingsir-kingsir mulende ing dalem padepokan yo gak apa-apa fitusen ing dalem omah apa rane cara saiki camp lho omah apa samengga gunung iki ya tenda yo falam ae famia sel nuli rak ing jer king jer iku biha ing dalem ing timbu keliru, keliru-kelirulah tusen maring negara tus de keliru ilatusen maring negara tus mbon e fitusi ne fala ma nuri wa ora kingser kingser sapa harun ar-rasid iku pihak ing tusin ila an mata tu to kapundhut sapa harun ar-rasid sampe kapundhut nek tanah tus ngono ya pancen ya bener titenane aku iki koyok-koyok ketemu sampean terakhir kalinya pak Sobah iki nah iki pancen ya cereng didhawono nek kapan wong apik Nek kapan wong pancen iku wong soleh temenan Iku bahkan kematian niku ngono ya, iso dimanipulasi jare niku. Nek kapan wong apik temenan, iku ngono kematian iku iso diweruhi. Ora kok gawe ilmu mantek ilmu falak. Elo falak e Pak Farhan almarhum. Pak Pak Farhan iku bahkan sampai iso ngeramal kapundhute dhewe Pak Farhan niku iso ngerti godhong jijir. Ya ono ilmune, ya ono itungane pancene. Aiku yo. Nah salah sijinge wong sing ngerti masa depan, wong sing ngerti perkara sing apik teko iku ngono yo gara-gara saking resike atine, gara-gara saking beninge atine. Kaya Harun Ar-Rasyid, termasuk min ba'dzil auliya. Wa kana ana sabu Ar-Rasyid Harun Ar-Rasyid. Iku ba'yahah, sering krungu cerita nah, kita pehiyak yo. kok malaikat malaikat maut ma iku ngono yo. Ya rupane ya warna-warna. Maksude iso mancara putra iso mancara putri. Ora kok wong soleh karo wong biasa karo wong elek iku ngono rupane padha pasuwe jabut iku ora. Nek wong pengasaan berandalan gak karuan, lha kok pasuwe ape mati iku ngono biasae, mendelik gak karuan karo nyudeng-nyudeng gak karuan ngono. Ya pancen iku pertama kali nih menungso ngerti sing jenenge makhluk sak liyane menungso ngerti sing jenenge alam sak liyane alam donya ngerti makhluk sing sak liyane alam donya yaiku malaikat maut iku pertama kali menungso ngerti kan pas wayahe menjelang kematiannya yo bahkan didhawuhno ora kok pas wayahe kematiane bahkan sampai sak minggu sak durunge iku ngerti slabet-slabete ngono iku ana rasane koyo ana sing buntu amun ana samoyan krasa ana sing dibuntuti nah, ngono ya akeh ya istifar. Ah ngono iku ya macam-macam kok wingi temenan, bahkan sampai akeh cerita malaikat mau teko mau ndodok omahe. Didodok omahe bahkan salam bareng padahal ana anak ya ana bojone gak ana sing nyawang. Mari ngono. Bos mari salam, perkenalan diri apa? Introduce myself. perkenalan diri ngomongno langsung ngomparane sampeyan iki ngono kepengin mati kapan aku iki utusan saking pangeran oh, aku kepengin mati keadaan sujud nah, saiki lagi booming ngene aku. aku pengen mati dalam keadaan sujud sing viral-viral CCTV ya nah ngene iku yo iso yo iso dijanjeni yo penten iso dijangkupi nek kapan amale kapan Engga ban wong iku ya temenan. Nang kabeh iku ya wis pancen ana iku, ana garis e pancene. Gebiyen ditulis besok awakmu mati keadaan sujud, gayane malaikate nawani awakmu kepengin mati keadaan opo. Bedoman yang karo wong biasa sing malaikate koyo kereng, koyo koyo Iku bahaya, bai'an sapa Ar-Rosit. Biwalayatil adi kelawan wasiat opo. wasiat wasiat politik wilayah al-Ahdi al kelawan wasiat politik libnihi mareng anake Harun Ar-Rasyid was baiat sak mari aku mati iki ono sing dadi khalifah penggantiku ya yaiku anakku dhewe Muhammadin tegese Pak Muhammad fi sanah oleh bayat Faisal Nadi Homsen yang dalem tahun lima wasap inalan bitung puluh. Walakoba, juluki sopo Harun Ar-Rasiduhu yang ibnu al Amina yang julukan Al-Amin. Walahulan iku ketua Muhammad atau Al-Amin yang maizin yang dalem dinone bahaya'ah. khamsus sinina utawi umur lima pira-pira taun, ke umur limang taun wis di baiat awakmu sing terusno aku dadi khalifah. Alasannya apa le khir si umihi krana lobone utawa tuntutanih ibuke eh, Muhammad. Rupane Zubaidah, Mbak Zubaidah lakok bojone Harun Ar-Rasyid jenenge Zubaidah Krempo-Krempo. Pokoke kudune sak marine sampeyan dadi khalifah. iku kudune anakku, kudune anake sampean sing jenenge Muhammad padahal ke umur 5 tahun, sing kira wong wedoke. Ala-ala digawe ngatasen mengkuno-mengkuno padu utawa baiat. Mangane. Ya sering banget nek kapan ana aturan-aturan, ana -aturan kebijakan, iki ngono ya pancen, ora kok beda, beda no masalah ora kok apa oh rasisme ngono ora awak dhewe iki. ora kombeda-beda ana wong ndhewe lanang sampeyan wedok ngono ora. Tapi yo panjenengan piye maneh wong kodrate wong wedok iki ngono yo akeh banget sing jenenge gawe perasaan. Melaku sak melaku iki ngono gawe perasaan. Anu wong lanang perasaan. Tapi sing sampai mati rasa temenane iku yo yo wong wedok iku. Saking perasaane temenane sing diandhalne iku yo pokoke perasaan-perasaan. Lah kok wong bisnis sing sering cak contoh no, bisnis lah kok mengandalkan no perasaan wah, duiku wakay perusahaan ini gede nangiku, ana soporan ini wano misananku wano ponaanku nah ini, kudunya tak datik no komisaris ini kudunya tak datik no direktur kudunya tak datik no manager ora kok delok pengalamane ora kok delok kualitas e tapi ngandelno perasaan yo sido bubrah kabeh itu beberapa bubrah masalah berusahaane iki gek masalah perusahaan durung masalah rumah tangga masalah apa yo pancen butuh sing jenenge perasaan niku tapi nek kapan kabeh ngandelno perasaan engko akhirnya yo ketemu burine piye terusane nek ne wes enek eling ngantos mungkur kudune pertama sing diajarke yaiku logika nomor loro masalah perasaan logika nek nah, wong lakok ngandelno perasaan iku akhire ora iso nggawe kebijakan sing, sing bijak Orang iso nggawe aturan sing bijak soal e kapan logika iku ngono awak berdasarkan pengalaman berdasarkan sesuatu yang real berdasarkan satu tambah siji yos akei luru nek perasaan iku ora perasaan iku siji tambah siji ora kok luru ngono ora iso wae dadi telu yo dadi papat nek ada no perasaan contoh nek perasaan siji tambah siji nek matematika kan ono luru nek perasaan siji bapak siji ibu tambah bapak tambah ibu dadi telu dadi anak lho iso wae dadi limo anake papat iye, sing ana kula logika karo perasaan. Marane perasaan iki ngono perkara sing ora dingerteni. Dadi menungsa yo kan yo logika, yo duwe yo perasaan, perkara pengalaman. Apaarane uteke otak yo marane karo atine, perasaan. Nek digabungno akhirnya, nek jare Justin Greider akhire dadi hati nurani. warane milih sak milih melaku sak melaku mesti dipikir mari ngono yo yo dirasakno temenan akhirnya aturan ini jadi aturan sing bijak kola ini ada dalam perasaan roh ya anak ini memang tahu nanti akan baik hati lakaran ini tadi kalau ada usaha adhabi zahabi. adhabi fakana makanya sampai ada dawa wakho lifun nisa ya mau dawa injik nabi ya wakho lifun nisa kaya diriwayat nanti ke sohabat anas ya nak apa ana wong wedok lak kok cawe-cawe masare kepijakan. Wes so, aja nggawe kepijakane wong wedok du bubu Prabu Brata Bimburine. Pakana nuli ono apa ikilah atuh ikilah wasiat iku awal wahnin kawitane apes. Iku awal wahnin kawitane apes jare Kang Lumagu apa wahnin fi dawlatil islami ing dalam kedaulatan islam atau pemerintahan islam. Ya ikilah kawitane perkara sing garang-garang pemerintahan Islam iki maleh maleh ora unggul maneh, maleh ora dadi pemerintahan sing bonafid. Abu oh, Ja'limang taun dibai'at, akarane piye? Minhaizul Imamati saking arah-arah pemerintahan. Tumahbai'ah maksudnya pemerintahane ora kok agamo Islame ora. Tumahbai'ah nu limbai'at sapa Harun Ar-Rasyid ibnihi maring anake Harun Ar-Rasyid. Ruban Abdillahi min ba'dil amin saking sawise al amin. Ana aku sak mari ku mati iku al amin sing dadi khalifah sak al amin mati iku sawarane al qasim sing dadi sing dadi khalifah Abdullah Abdullah sing dadi khalifah fi sanatisna hiji ing dalem taun 2008 lan 2010 110 luru wasitin dimu fi sanatisna ini wasamanina wasa manina wala koba dan juluki sobu harun ar-rosit uhu ing abduwo al-makmuna ing julukan al-makmun wawala lang lantik sobu harun ar-rosit uhu ing ing abduwo utaw al-makmun mamadika kurosana ing kerajaan tanah kurosan kerajaan di daerah kurosan jor sa egi ngono kerajaan daerah Sumatera jumatera wawakerojone ada raja riau, ada raja medan ada raja yang ada raja ini iku adalah apalagi di jazira, di pulau di karo ini, ada makmun ini bi asriya, raja di bi asriya, kelawan sekapia, tanah hurusan itu mah bahaya ah, nulim harun ar-rosid, libnihi maring anake harun ar-rosid al-kosimi, rupanya al-kosimi mbakdil akhawaini, al saking sak madini sedulur-luruh di lururiyu al-amin karu al-makmuni fi sanatisidin in dalam tahun enam wathamani nalan wolong buloh juluki sobu harun ar-rosetuhu ing al-kosim al-muktamana ing aran muktaman wala lan ngelantik sobu harun ar-rosetuhu ing muktaman al-jasirota ing apa jasiro jasiro maknanya asalnya kepulauan ntaroh iso dipani kedaheran kerasidenan wasuhura lan biro-piro benteng. Hmm. Wah wa hale utawi endimo? Al Muktaman iku sobiun isih bocah. Isih bocah tuntutane ibune mau, tuntutane Mbak Zubaidah iku mau. Yo kadang yo gak nyalan, ya. Arane wong tuwa iku yo kepengin anake mulya, kepengin anake cmep, Pak. Kepengin anake ora mlarat ikukanana iya wong tu wo yo sepancen ikuiya manusia wis sifat manusia wi pancen iku manggane jo sampai ngaandal hanya sebatas perasaan kudune ana unsur logika Ya jo hanya mengandalkan logika tanpa melibatkan perasaan wong <coughs> tu ya, yo mesti kebehin anak emul yo kepingin anake sugah donya brono manggan aku ya, kadang gue weheng nek kapan ana wong igulho wong sengarani <Sanyebabkan>, amun laboratorium abi kadang-kadang orang sing tak takoki, amun laboratorium apa acara mertua kuwi iku. Apa biasa kuwi? Wong ke kemaruk. Biasa apa? Matre jarene. Amatre ndasmu aku sampai ngono. Ora karo bapakmu sing gak duwe ngono kok ngarani wong matre. Ayo wajar carane wong tuwa milih-milih mantu. Milih mantu wong lanang karo wong wedok, opo meneh wong lanang. Eh sing anak wedoke iku disanjung koyok, putri cempo anake disanjung kaya putri bagus tanpa wumpu lha kok dijak melarat iku lha kabutane temenan sono ngono lha apa gaweane ana konjoku ngono ku yo nek kepan bedegate karo wong wedok yogae awakmu melarat yo sampe kiamat orang ngiro gelem oh disanjung-sanjung kaya putri lha kok pojek melarat iku lakarane ta nah ana wong tuwa iku jelashe yo manusia yuk jelasya, mikir mikir sakmono Mangane yo ojo kaget nek kapan sampean awarane budal nek omahe calon mertua iki ditakoki mergawe opo Aja kok ngarani mertua calon mertuane ni sampean niku kemaruk apa mung materi ngono aja. Ya panjen niku yo. yo bayangno dhewe wae sampean dadi wong tuwane. Iki yo, yo mesti pilih-pilih pileh mantune. Ngelem nemone wong sing raine kaya garangan wis pira-pira. masalah tompa ditampa ya es kala rupa menang donga ngono pala sama gampang-gampang ngarani wong wedok iku madre pala makoso sama dalam nalikane andung subharun ar-rasid adunya ing donya donya iku mau kerajaan-kerajaan-kerajaan bainahaulaitsa lafa di ing dalem antarane mengunu-mengunu wong telu al amin muktaman karo al makmun kok ora mung dowo sapa bae sebagiane ahli filsafat berarti dulu kolak ya lakot alko teman-teman nih bak agi sopoh harun bak saha bak nanti ba bak suhum bak sahum bak sahum ing sekabiane apa oh, ya hulafa hulafa bainahum utawa bak sahum ing sekio hulafa bak bainahum ing dalam antarane salah sah waa i rointa wa roilatu wa roilatu zalika ailatuh alasan roin yo apa kerusakan wa roilatu zalika utawi kerusakane mengko-mengko alqa iku tadzurru mlarati apa zalik birraiyati ing rakyat yo pancen Arun Arrosid iki ngono wis nguwahi plot-plot ne anake dhewe-dewe. Iki ya kalam sindiran, tapi anak-anak e -anak ya sek cilik-cilik, ya kaya-kaya durung iso nguasani medan gurung ngerti masalah pemerintahan. Nak engko ana apa-apone iku sing kena mesti rakyatte. Sing kena ana apa-apone iku sing mlarat mesti masyarakatte. Pakora dawuh sapa asuwaru pirang ahli syirf fil pai antane dalmasala paiat almatah ing pirang-pirang apa matah ing pirang-pirang prakara kang den gawe ngelem ing pirang-pirang perkara kang den gawe ngelem tuma inahu arane rajane sing dawuh gelem gak gelem yo ngomong sing penak apa-apa yo mesti ngucapno selamat Tumain nahu nulisak temenih harun ar-rosit, iku alako iku ngantung ngegeso harun ar-rosit, nuskotal bayi'ati, ing tulisan bayi'at. Tulisan bayi'at dikantung, no. Karuan Indonesia negara demokrasi, sama rineki, yuk ganti pemilihan maneh. kapan apa, kerajaan ngeneki, apa, oligarki. Kerajaan ngeneki, yuk kan, yuk. Putra mahkota wis yuk, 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 Besuk sin rusno aku awakmu anak nomor 1 si marang ngono sak marine matine anakku sopo butuku sing nomor loro tapi ngono iku wis kabeh tulisane padha karo iki Harun Ar-Rashid pas wayahe sak sugeng urip iku ngono wis nulis baiat na baiate digantungno nusukota pai ati ing tulisan bait fil baiti ing dalam omah al atiq kang kuna maksude ka'bah iku nek mekkah nek omah kuna wa fi dzalika apa inna awwala baitin wuz'a nasi laladhi bi pakadum barokaw wa lil aalamin ya dawin diarane ne Al-Qur'an Baitil Atiq dijuluki Baitil Atik iku ya pancen Ka'bah iki Ka'bah dijuluki Baitil Atik Baitul Atik omah kuno, iku ya pancen Ka'bah iki ngono bangunan pertama sing ana nek alam donya iki Ka'bah panjene sing bangun Ka'bah iku ya ora kok zamane jeneng Nabi Muhammad ora sing bangun Ka'bah iku ora kok zamane Nabi Ibrahim ora Jadi Nabi Ibrahim jeng Nabi iki ngono yo ya, ngerenovasi Ka'bah. Arane bangunan arane alam dunyo meskipun nek Ka'bah itu dicantol sing Hajar Aswad sing teko swarga arane bangunan alam dunyo iku kan ya mesti ono ono jugruke, ono dimakan usi'ahi. beda karo bangunan akhirat. Nah sing bangun Ka'bah iku ya ora kok menungso, tapi sing bangun Ka'bah iku ngono ya malaikat Ibrahim panjenengane Bangun Ka'bah. Marane ono pas banjir bandang apa arane Nabi Noh. Iku sapa Nabi Ibrahim diperintah ngerenovasi Ka'bah. Marane mene pas wayahe napa jeneng Nabi, jeneng Nabi say, iku cara ngono set. Set umuran selawian, kurang luwe, iku ya ono maneh renovasi Ka'bah. Samarene kabundut jeneng Nabi sapa iku? nek kitab ini ana Dirsna wingi Iku direnovasi maneh kabeh. Mbuh ana ber, berapa kali renovasi. Yo. Tapi sing bangun pertama yaiku Malaikat Jibril. Abi hmm. <coughs> zalika. Besok libur ngajine Kang. Apa nek kayu aku nek diarani. Nek jadi raga ya ora aku sing ngethok, ya kanca-kanca sing ngethok. Ya gayae mek mandori hmm. <coughs> ngerti tekone. Iyo, kadang iku pernah berangkat subuh sampai subuh toko kene yo gak pisan pindho ngono kuwi. Madal yo sak nonton rong nonton. Tapi yo tahu sampai sampai pendak jam yo tahu panjeneng tok kayu. Malaikat Jibril iku sing mbangun Ka'bah pertama. Madal ngono. Numpung cerita malaikat Jibril. Jibril Abjadun Hawazun. Nek kapan sampean milu Opor ngaji, kan mesti alif ba ta ta jim Tapi nek wis ngaji tasawuf iku ngono diubah runtutane iku tulisane kok tulisane apa arane? runtutane aba, alif ba ta diubah dadi abjadun hawajun. Nah, iku yo pancen abjadun hawajun iku yo urutan sing paling sing paling tepak yo pancen abjadun hawajun. tapi jek gampangno awak dhewe ngaji gampang no masalah julu huruf huruf-huruf sing mirip-mirip ono jim ha kha yu iki yo pancen diurutno koyo jaman saiki alfabet tapi urutan pertama sing paling tepak ya iki yo pancen abjadun hawazun kabeh yo padha tepake Ke urutan sing paling apa sing paling asli ya iku abjadun hawazun nek dibongkar iku yo alif alif iku yo lambang teko lafat Allah Allah alif alif itu kan juga ono bengkongi gak ono apa nih tapi jejak ngadeg dewi berdikari dewi wahda itu ono alif itu ono simbol teko Allah maru nomor a bajadun maru gusti Allah nyiptakno makhluk pertama itu jenenge banul jan alif ba, banul jan banul jan niku cara saiki ya dadi setan niku keturunane malaikat kok gak malaikat keturunane jin sing jenenge azazil sing sampai oleh titel malaikat niku nomor jenenge banul jan nah banul jan niku dikongkon dadi khalifatul Arzi bahwa iku masae pasak marini dinosaurus mbok durung niku dikongkon ngeramut donya niku tambah donya dadi sarang kemaksiatan gak karuan ka ono sing jenenge ibadah, ka ono sing jenenge kaapian. Iku gak iso ngeramut donya. Akhire apa arane murka maring ngono gawe malaikat lan malaikat pertama sing diciptakno yaiku abaja jim yaiku malaikat jibril. Malaikat jibril diciptakno sak para malaikat maring ngono medunne alam donya, medunne bumi gawe nyrenakno sanane angkara muruka gawe nyernakno para jin sing karuan iku. Marang nek runtut crita iku sing jin anakan marang malaikat jibril gak tego ape mateni sing jeneng az Sampai, sampe oleh ditel malaikat iku. Abadun nomor 4 ya iku dal abajadun ya. Nomor 4 ya iku dal. Dal yo ngono ya pancen ana tiga titik ya. Dal 1 2 3. Dan, titik pertama ya iki ya pancen <kuh> manungsa. Dalih iku singkatan teko Adam. Manungsa iki ngono titik siji. Titik siji yaiku titik jenenge nafsu. Nah nafsu iki ya pancen sering manungsa iku ya kalah karo nafsu ne. Rata-rata manungsa ya karo nafsu ne. Nafsu digendhaleno karo banuljan Nafsu digendhaleno karo setan. da anaknya malaikat Azjaziiliku baru titik nomor loro ya iku Jibril Jibril alias gendali akal jiji luruh nomor telu ya titik sing rupa jenenge jasmani titik rupa jenenge jasmani maka yang menungsaiku-ono beberapa unsur unsurnyawa menungsa iku on nafsu on akal ya ana on jasmani mareing ngono Adam kan alif dal mim Adam alif iki ngono menangka manungsa iku ya duwe sasampurnan manungsa iku ya duwe panglebur nek njero awak substansi nek njero awak manungsa sing jenenge roh nah roh iku kan min indirrobi roh iku kan min indillah ka sing ngerti bakasan roh ka ono sing ngerti alam roh tapi manungsa iku ngono duwe kemasan sing jenenge roh nek njero titah menungso yaiku wis sampurna dulur papat warna kurang dulur lima sing terakhir yaiku alif dal mim kawitan roh nomor loro ruh, nomor, apa rohani nomor nomor loro iku dalih mau nafsu akal karo jasmani nomor terakhir yaiku dulur nomor 5 mim yaiku ibarat sangking Muhammad iso sampurnani menungso iku ngono so nek iso nyatukno dulur lima iku mau dhewe ngagem agamu agamu Islam sing digawe dening Nabi Muhammad sing nek jroning ditulis mim mari ngono iso ngendhalekno nafsu akale banjur iso bali nek alam ruhi Adam Kok Baitul Atik mau Baitul Atik ing dalem Ka'bah lapuk banggas Adam mau ya fi zhaliga <coughs> ing dalem menggono -menggono

apa nih badan wa hakku amrin lan luwe api ya wa api luwe ngehaki nih perkoro luwe ngehaki nih perkoro luwe ya luwe patu teh perkoro pita kelawan sempurna iku amrun perkoro iku amrun perkoro kozo kang mutusi ah kamahu ing piro piro hukume amru sopo ar gusti allah fil baiti ing dalam bait al harami kang mulyo iki yo sindiran maneh nek kapan arane menungso, iki yo mesti ana salahi ana benere arane hukumlah kok digawe karo menungso, iku mesti ana raatane lah kok hukum iku digawe karo Gusti Allah hukum sing digawe karo Gusti Allah ya hukum fiihh hukum macem-macem minimal iku hukum fiihh nek kapan wong nyolong lebih de teko lima at sewu dikedok tangane tapi sing oleh ngeokk ya kepolisian nek nah, kapan ono wong sino dirojam nek nah, kapan ono wong wis macem macam lah hukumene nek hukum saka pangeran ya hukume bersifat abadi nek hukum toko manungsa iki hukum sing ora kok ora kok ngerujute ora kok tembe mburine mesti api ora Soalnya apa soalé manungsa iku mau manungsa ya yo... ya mesti duwe perasaan Dan hukum iku yo gak oleh gawe perasaan nang piye maneh Mangkane hukum sing paling apik sing paling bagus, yo siji hukum teko Al-Qur'an. Hukumé manungsa hukum gawe-gawenan niku yo mesti hukum bidana perdata ngono kuwi. Iki yo mesti akeh sing jenenge akeh sing jenenge apa biasa yo. Disingkirno maring ngono hukum sing baru diralat lah. Waqaulah Abu Malik bin Shalihin fi dzalika in dalam mengguno-mengguno poe oh lakot alko lakot alqobak suhum hubbul khalifati utawi demene khalifah iyo hubun demen la kang ora bakal ino lahu keduwe hubun sapa asil ilahi wong kang durhaka maring pangeran wasarin lan wong kang ora wong kang ala ilghihu ilghihu kang nibaake sapa sarin utawa asil ilahi alfitnah ing pira-pira fitnah iki hubul khalifati maksud e perasaan e khalifah harun ar-rashid sing dadi mulya-mulyane wong apik-apike wong perasaan bojone harun ar-rashid jenenge buzu baihdari mau ngono gara-gara perasaan iku Sampai harun ar-rashid mendeklarasikan mbaiat anake sing anake iku ora siap dadi khalifah, sing anake ora siap dadi ratu. Nah iki besok tembe mburine iku mesti ya. Ya mesti wong sing sing seneng gawe ukara, wong sing maksiat iku mesti akeh berkecimpung manen duwe panggonan maneh. Allah utawi Allah iku kok lada nyerahake sapa Allah. Haruna ing Pak Harun siha tahu ing pengaturane Allah Atau politike Allah Lam Mustafa ing dalem nyelir nyelir iku milih sapa Allahu ing Harun fa nuling murid-murid sapa Harun adina ing agama wasunana lan pira biro sunnah Wa qala lan nyerahake sapa Allah al ardo ing bumi liru wa qala lan nyerahake al ardo ing bumi Sopo Harun Pak Harun Nah, Harun Ar-Rasyid dadi khalifah bi pancen tekotitae Gusti Allah. Tapi sing dadi khalifah Samarun Harun Ar-Rasyid iku tunjuane menungso, tujuane Harun Ar-Rasyid dhewe. Tapi ya kabeh ya pancen ana garis si, li rofatihi krana welase Harun bina kelawan kita. Aminan. Ing pak amin wa ma'munan lan pak mamun wa muktamin lan pak muktamin mutaman mumutamin. Kau lah dawa sopo, saya so ingat, soli buruk, kau lah dawa sopo bakdum sebagai so ulama, wakot Jawa, teman-teman, nying kre hake, sopo harunu, sopo ar-rosidu, harun ar-rosid, al-khilafata, ing jadi pemerintah, anwaladihi, aduh, sangking anake harun ar-rosid, rupanya al-muktasimi, al-muktasim, nah, ini anai harun ar-rosid, sing jenenge muktasim, iku sing ora diwai, bagian Dewi dadi khalifah ora diwehi bagian dewe oleh plot-plote kerajaan di Harun Ar-Rasyid ora diwehi dewe likaunihi krana anane Al-Muqtasim iku umian iku umian apa umian terus saiki ya, ya. ora pendidikan terus ya, ya. umian ya. ora pendidikan fasa nuli nekaake ing Allahu Allah ilaihi maring muktasim wajana lan dadi akeh sebab Allah al-khulafa ing bripiro khalifah padha ing dalem sawis al-Muqtasim kulahum sekabehane ulafa min dhurriyyati saking anak turune Muqtasim padahal Pak muktasim dhewe sing ora oleh plot-plote donya hanya Harun Ar-Rasyid tapi besok iki ngono sing terusna kekhalifahan sakmarine berangsur beberapa generasi iku ya Pak muktasim sak keturunane kabeh wala miat allan orang dadi age sapa Allah minnaslihri saking keturunane riyane Muktasim min auladir Rashid nyatane saking bira-bira anake Harun Ar-Rashid khalifatan ing dadi khalifah waqala dewe sapa Sulamun Pak Sulam al-khasiru fil ahdi ing dalam wasiat lil aminim maring Pak Amin kul ngucap sapa sapa sing dhuwur bahari opo Khairul umurimu muhibbatun wa ambrin amrin bitamam. Iku ada rojas maju. Sindur dhewe tulisane. Rojas maju. Rojas iku mustafilun beng telu. tapi nek maju iku dikurangi siji, jadi mustafilun mustafilun. Mustafilun beng bindu, mustafilun beng bindu. Iwak peye, iwak peye, iwak peye saka jagung. Rojas maju. Sing sore mau hub. Hubul khalifatu la ya jeneng towil ngapalih semana towil ya bakar towil faulun mafailun faulun mafailun tawhilun rahudduna buburifadailu niku nira karisma kulung jawab sapa sirah lil manazili mareng biro-biro panggonan bel kathibi ing dalem bukit bukit pasir kathibi ing bukit pasir ya panggonan bukit pasir ya padang pasir iku maksude Alaqrofi kang kelawu warnane al alafari kang kelawu warnane ing ngucap ing uskiti den sirami sapa sira den sirami sapa sira di atas sahabi ing udane mego almumtiri kang ngudani iki ya kalimat sindiran maneh nindir nek Pak Amin sing dadi anake Harun Ar-Rasyid sing maromaro dadi khalifah. Dadine cara ngono gambangane apa iki lho. Manungsa iku kan padha karo pasir. Manungsa iku ya padha karo perlu watu, alias ora berharga. Nah watu iku ngono nek kapan semakin digesek. Manungsa nek kapan luweh akeh pengalamane. manungsa nek kapan semakin digesek watu o -o. pasir yu. Pasir iku nek kapan semakin digesek suwe-suwe yo dadi watu. Nek kapan watu iku semakin digesek iku suwe-suwe yo dadi kapur. Kapur suwe-suwe digesek akhire dadi dadi batu bara. Batu bara nek suwe-suwe digesek oleh tekanan oleh apa? akhirnya dadi mineral, mineral marang ngono dadi intan. Nah, kula manggen lakun eksis yo. Dadi bojo dadi permata, inajadi mulia. Egu, nek yo nek pancen menungso lahir yo kabeh yo padha, padha ibarat karo pasir, ibarat padha karo watu sing gak ana gunane, gak ana ajine. Lah kok semakin digesek akhirnya, yo yo semakin apik. Marang ngono Pak Amin. Nah, iki nek na, Pak Sulam Al-Khaziri, Pak Amin iki ngono disindir Nek kapan sameyan iki ngono padha karo pasir, tapi sameyan iki oleh privilege. Sameyan iki ngono duwe kramat gandung, yaiku apa sameyan anake khalifah. Sajane sameyan iki ora pantes dadi khalifah, arane anake khalifah, sameyan yo jabat dadi pengganti khalifah. Padahal sameyan iki sajane juga pantes, sameyan durung dadi durung pantes dadi khalifah. Gampane bahas masalah pasir masalah watu iku mau. Lah kok iku nek kapan gesekan karo menungso, maksudnya nek kapan pengalamane karo menungso. Beda maneh nek kapan ana watu, nek kapan ana pasir, lah kok iku digesek karo faktor alam. Cara gampane ngono menungso lah kok ketiban pulung jare wong Jawa menungso ketiban pulung ana watu, watu nek watu biasa. Ana pasir, pasir biasa, laku kesamber bledek. samber petik sampe beberapa ribu derajat celsius maring ono biasane wadune iku mau ya iso langsung mengandung mineral langsung melebur dadi dadi oborane inten iso mlapor dadi inten makane wong ndole inten iku biasa ya nek dhuwur gunung nek pinggir wetet gedhe iku ya pancen akeh petir sing nyamber ono kan ya utawa watu niku mau cemplung nek panas bumi, kecemplung nek kedalaman berapa ribu kilometer nek jero permukaan bumi iki. Wis maruk nek panas bumi, mari ngono lebur suwe-suwe ditempa karo panas bumi, karo gempa karo apa, iki ora suwe yoan watu ne malih dadi dadi intan padha wae. Nang perubahane menungsoe padha karo ngono meneh. Kadang menungso iki ngono yo. Mangkane ana sing sampai tua menungsa saya, bijak sana. Lah kok ana sing umur sepira ngono umur alawe, umur 30 iku wis wis ndagek temenan kaya yo nek bidat tapi yo yo temenan. Kaya iku lho kaya soparane uh, gitaro lho. Mun ngerti gitaro, gitaro sing nyanyian oroji, sing nyanyian kowi opo instrumen-instrumen sing gak ono Nyanyiannya yu, yu. nyanyian yo gitu, main instrumen toh ya, kayak orang nyanyian, kayak orang nada ya yo. ya, kita haru ya, dan lo ojo kok via valen way, nggak ada yang tahu yang mau apa itu lo lagu kita haru ya, nah itu kita haru yang kau bahas kita haru kan, yo iso main seanane perkor, biola yo iso, piano yo iso, suling yo iso, trompet yo iso, yo kok yo yo tapi yo yo temenan panse nih kita na manungsa kapan ditempa karo karo faktor lain sing ora tokoh menungsa ne dhewe iku biasa ya luwe cepet masalah kedewasaane. Ya contone wae. I nyonton awakku dhewe lah. Tapi awak dhewe sampe saiki ya dirung dewasa. Nyonton awakku dhewe wae lah. Awak nah, dhewe iki sakjane ya ket biyen iku dikungkon mondhok. Dikungkon mondhok soalé ngurusi masalah pesantren. Diun muslimat dikun ngurusi masalah pondok, dikun ngusuri, dikun ngurusi masalah nek sing jero pondok ngurusi ngaji, ngurusi guru-guru ulame. Wes aku nek ndine ku ya bahas masalah ngaji. Aku nek ndine ku ya utekku ya mek masalah, masalah ngaji yo pancen aku iki dikongkon ngono pancene, Mbak Dewi yo gak wani membantah. Bapak koyo ngono dipendeliki yo pancen awak dewe. Mencoba sampean karo bapak iso men dhewe paling iso membantah. apa endewe di shot kadal oh. menan ya. Akhire milu bapak wae, mari ngono mulai-mulai lah kok diserahi masalah, masalah bisnis ya, iki. Masalah bisnis iku kan padha ketiban pulung wong iku. Nah iku apa? ngono ya padha karo pembelajaran faktor kedewasaan. Sajane aku iso bisnis iku ya ya mbesuk umur 40 tapi wong, wong, ora ngono. Ora kok awak dhewe ngombor-ngomborno iso bisnis ora. ya si bintran sampean waling tapi awa ndewa ya ni dihon cerita bisnis, pengalaman bisnis ngaki ya, ya mulai nyantol panca ini, nee. nah iku coro awa ndewa gak ketiban apa orangnya di pasra perusahaan sangat murnu gede nih nee, awa ndewa ya, ya orang mungkin apa faktor kedewasaan masalah bisnis ini, ya itu orangnya ketiban bulung, yo, salah sisi contohnya no, macam macem-macem contohnya oh, ngomong ya biasa-biasa semuanya so, mulai ono oh santri santri kancaku dhewe wae muleh wis biasa-biasa wae wonge yo nek kene biasa, yo biasa-biasa bae. Lah kok nek omah moro-moro bapakne mati. E, Kancane kedi ngule-muleh moro-moro bapakne mati. Akhire gelem gak gelem dheweke belajar to wekon temenan. Bahkan sampai ape ape ngulangi loh. kadang sik videoku lagu ngene. Yani. Jalu seduh manane. Lah kok saiki yo majine penak temenan saiki. Yo medhiun ngono iki. Ya wong jagi ngajine boe nak iki. Nah, ha, mlaku sak mlaku iku yo yo prasaku ana sing nguntun acara ngono wong iku Nah iku salah sijine faktor gesekane debu sing moromor iso ndadekno menungso iku mau dadi dadi mutiara, dadi permata. Gak butuh waktu lama tapi yo mlarate setengah mati pancene nyonggone yo ya hey, pundak kemeng pancene. Kuat bae iku padha karo adbye teman-teman bye, adso aku asakolani, asakolani maksudnya yo harun ar rosid, asakolan, tapi ayah la iropi kuma mah tugas dibantu sama firuulakum ayah asakolan, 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 ini aku maknane yo apa Perkoroloro kang den momoti apa perkoroluro kang den momoti tanggung jawab, maksudnya asakolan, niku jenlan menungso, nek makna asli nih takolan sing ono hisape sing ono apane nih akhirat kan yo mek jin karo menungso kewan opo yo ya bebas iso bebas azab bebas hisap asopo asakolan ni harun ar Mati Mahdi huda kang oleh pituduh ngono ae muhammad bin zubaidah dan maring pak muhammad bin zubaidah ibnati ja'farin kang dadi anak wadone pak ja'far zubaidah Wakot kot, kot wafa teman-teman paring bidulung sopo Allahu Allah al khalifah tak ing khalifah izbana izbana ing dalam nari kare nguku hake Allah peitel khilafati ing apa peitel istana kerajaan lil hijani lil hijani hak cime lil i cime hak ya lil hijani ya hijani lil hijani al-Azhari apa makna hijani? Wah, utawi utawi Muhammad iku al-Khalifatu. Nah, hijani se pilihan baeda al-Khalifati al-Hijani kang lil Hijani maring pilihan al-Azhari kang kang mulya. Fa utawi Muhammad nek sesuk kelirut iku al-Khalifatu. kang ganteni an abihi saking bapake Muhammad wa jaddih lan bai Muhammad syahida hal nyekseni sapa abihi wa jaddih alihi inggih Muhammad bimandorin ing dalem nggon katingalan wa bimahbarin lan ing dalem nggon nguji utawa ing dalem alam donya didelok karo bapake didelok karo bai piye tingkah polah anakku iki dadi Khalifah ngramut umat denjing Nabi. Fahashat nuling bahi utawa ngiseni. Sapa Zubaidah dumbok Zubaidah fahu ing cangkeme Zubaidah jauharun ing inten. Ahilah wong wedok sing ora gelem syukur, wong wedok sing wis macam-macam ora usah dirasani mino bojone Khalifah. Ba kang adol. Sopo Zubaidah hu ing jauharun isrinak lawan rega 20 apane alfadinarin e wune dinar alfadinarin yo kan yo cara saiki yo gak iso diitung ake nol e ora kok rega isrina alfadinarin iki apa arane saklek kaya maknane ngene iki ora tapi iki ngono makna sindiran nek kapan mbok zubaidah gara-gara kepingin anake muly sampai ngorbakno masyarakat gak karuan sampai korbane iku ora kenek dihitung dheweke pancen semakin mulia ibarat d deweke iku mbak Zubaidayu mau iku ngono lail ngomong sak ngomong iku ngono metu metu internetne gara-gara sangking mulyone tapi masyarakat dadi korbane Faulun Allahbarakatil Fatihah thank you